He no, pendek wingi sida manggung ta. Ya sida Mbak, ya apa sampean niku aku ya make upan komplit. Lah wong iku penonton iku kan gak ngerti aku ki lanang, lah aku wis masa itu semua ning ngono iku. Lakuku tak gawe-gawe langgut. Lah pas saat munggah panggung lagi oleh sak tangga iku aku kebret nguyuh. Lah aku kebret nguyuh melayu ning lore panggung enek wit gedang tak amping. Lah aku lali ning nguyuh kok ajan yo ngadeg. Lah penonton lho artis itu kok ngadeg padha arep diparani. Aja. Aku kebelet ki. Oh ya wis Mbak, ya wis apa sepurane sing akeh. Lah Mas Iwan iki kan wis manggil lah kebetulan Mas Iwan to. Sabar Mas. Lah Mas Iwan kan wong iku kan yo cerdas to dari MC ku yo pantes cocok lah dari MC. Yang ngerti iso nutupi kesalahanku, ngertiin aku ki wong kemplo iki wis ngerti. Nah, sebentar lagi kita akan panggilkan artis kebanggaan kita. Tetapi ingatlah, jaga perdamaian, jangan membuat provokasi. Bila Anda melakukan provokasi, membuat kerusuhan di sini, Anda akan dimintai pertanggungjawabannya, dimintai ganti rugi. Sanggup? Nah, penontonnya pengen nang pedok aku iki. Lah pengen salaman lah gampangane. Gak tanganku gede ngapal. Sanggup. Oke, joget sepuasnya. Silakan, tapi jaga kerukunan, perdamaian, dan jaga selalu persaudaraan. Jangan buat provokasi. Sanggup. Ya udah, kita panggilkan artis kembali kita. Aku lho diomongnya arek-arek. Jare awakmu ku lho angger manggung iku lho kok jare ngentutan wae. Jasak jane ngono lho. Sembuk biadok iki lho ya apa. Ya ora mesti Mbak, kadang-kadang ya sak nemokku, kadang-kadang ya tugelan baut, tugelan petik, ya bendrat. Sampan niku lho kok ya mari-mari. Mangan yo sego karo jangan to, masa mbok mangan apa to. Kok aneh-aneh sampean niku, pah ku elek. Dulur-dulurku semuanya, inilah penyanyi wanita Rai Nogo Gini. Hei, tak tekoni, awakmu iki manggung rek jarine mripatmu muabang berambang kenapa to jenenge? Oh iya, dek wingi ku lho aku pas masang hidup to, lah aku kesusu. Lah masang hidup ku lho kleru tak tetesi tak kleti nganggo lem to. Lah mataku tak jelidetno to sampe jelidet ngono. Lah ketetesan saiki ya langsung jengkirut mataku perer kaprah ngono iku. Tekan wis bar iku lho, tak behatek saking bakoi mataku katut mecotot. Yo tak tes tak warai nyanyi. Du re mi fa sol la si du. Ih. Oh, dasar bocah hedian, jak omongan menak-menak kok malah kaya ngono. Wes apa reman, ketemu luweh. Wes.